Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi tatimu salihah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu a'idat lil muttaqin. Wa qala qa'il ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, sesepuh, bini sepuh, ingkang sedaya sareng-sareng kita takzimi, kita mulyakaken. Khususipun pepundhen kula panjenengan ingkang ngasta pusaraning adil, panjenenganipun Bapak Kepala Desa serta seluruh jajaran perangkatipun, khususon khosoh Ketua RT 6. Ingkang sangat kita mulyakaken, panjenenganipun anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Trenggalek, panjenenganipun Bapak Sugeng ingkang kita mulyakaken, para kiai, para takmir, khususipun takmir musala Hidayatul Ulum panjenenganipun Romo Yai Pak Janjan ngoten, Pak. Sinten? Oh, yes kuwi. Dalam sedaya keluarga ingkang saestu kula mulyakaken saking intansi pemerintah tingkat kecamatan mbok pilih wonten ingkang rawuh saking anggota Polsek Bendungan ugi saking Koramil Bendungan utawi Babinsa lan BKTM ingkang kawula mulyakaken, para bapak saha para undangan sedaya, warga masyarakat, warga jamaah Desa Dipok Bendungan khususipun RT 6 ingkang dipun mulyakaken dening Allah, jamaah sholawat ingkang kawula banggaaken lan mugi-mugi dipun cintai Rasulullah, putra-putra ingkang kita sayangi, alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal saperlu nyembadani undangane panitia penyelenggara pengajian dalam rangka pengajian umum dalam rangka halal bihalal saking keluarga jamaah musola soho TPA. Mugi-mugi dalu pakempalan menika mangke leres-leres beto manfaat lan pikantuk berkah soho ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat ma'asalam mugi kunjuk wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita saestu ajeng-ajeng berkah syafaatipun wiwit wonten donya ngantos benjang wonten ing yaumul akhirah. Para bapak saha para ibu undangan sedaya ingkang minulya, sawantawis sampun jam setengah sedasa pas nggih niki mangke sepakat mawon dugekne jam pinten iki pantese niki nggih jam pinten Pak? Oh, jam setunggal, jam telu. Pinten malih? Nggih nyarah, nggih yun. Nggih jam setengah sedasa pas. Ya niki insyaallah pun dipendhet tengah-tengah mawon, enten sing jam kalih, enten jam setunggal, jam telu. Pun sepakat mawon, kita sepakat didugekne jam setengah setunggal welas. Nggih, mboten nggih? Ya wis ngono ae, aja adoh-adoh. Oh, suwi-suwi ngaji ki yo panggah ae dicek no dino lek yo padha panggah ae wong-wong ki. Ngeten nggih rak timbang ora rumas kula. Nggih pun mboten napa sing penting mendhet kita setunggal jam menika fadilahipun kalangkung sae dibandingne salat sunah 1000 rakaat. Niki dawuh Kanjeng Nabi mila paham ora oleh tambah ora jenengan pinarak sak jam niki mangke pun pikantuk ganjaran cek langkung saya ganjarane penjenengan sak jam pinarak wonten majelis pengajian dibanding nih sholat sunnah 1000 rekaat. Wis bilek ganjarane kaya lek tambahan Pak Kiron jenengan luwih pinter. Kula kinten jenengan langkung paham mila kula namung gugur nih kewajiban dipun timbali. Mugi-mugi acarane kemangke leres-leres beto manfaat. Bapak Ibu acarane halal bihalal. Halal bihalal satu rincian, satu rangkaian, satu paket ingkang boten saged dipun pisah entene halal bihalal krana sebab niki wonten bulan hari raya Idul Fitri. Entene hari raya Idul Fitri krana wae dhewe nembe nindakne poso wonten wulan Ramadan. Tiga rangkai, tiga
tinggang perkawis niki satu kesatuan ingkang boten saged dipun pisah. Dados kapane wong halal bihalal mesti wonten ing bulan hari raya Idul Fitri. Enten hari raya Idul Fitri niki krana sebab nembe poso. Lah kebahagiaan kula panjenengan sami wonten hari raya menika semakin hari semakin hilang. Wingi menjelang hari raya kurang 5 hari, hamin 5 sampai hamin 1 ngantos bodo siji loro 3 4 5 6 7 ketoke wong-wong sik padha lega, padha seneng, padha bunga. Tapi saniki ketoke wong-wong wis susah sedih ngono. Ketoke kebahagiaan itu sudah menghilang begitu saja. Nggih to? Bahagia niku atine longgar, dangang, lega tanpa beban niku hari raya, Pak. Niki sedoyo, mboten nom, mboten sepuh, mboten kakung, mboten putri, mboten gedhe, mboten cilik. Kapan hari raya sedoyo atine bunga. Tapi samangke sampun rodok susah. Teng napa kok saya susah? Niki ingkang perlu kula aturaken. Penyebabe apa kok iso seneng ilang iki terus padha dibedhok ngopo niku? Lho maksud kula saniki ingkang ketawis kula rungu-rungu tangga kula niku sing dirasakne sing digenggrai to omongan karo bojo niku perkarane mung karek getun. Lah iya lho duit sakmono kae nggih bodho kok entek. Eneng sing nekat ngoyo-ngoyo arep macai daleme krana dulur tangga tepi bodho sowan ngoten niku dipacai daleme ya lek sing duwe modal ora dadak utang. Enten sing dadak utang saiki utange rung tisaur susah napa mboten? Duit entek susah pun pokoknya susah. Lek kula panggah marem. Malah aku panen kok. No. Dadi nek sing bayaran kok opo kula niki buruh opo bayaran. Lah iki sing bentenaken. Lah pertanyaane teng napa para bapak? Kula jenengan sami rasa seneng bungae sing wingi kaya ngoten hingar bingar. Pun kabeh seneng niki kok saya ical. Penyebabe jelas. Nek mubalek jarang-jarang ngomong nih, walek kula tak triti, bar tak triti, oh iya tibake tak sampe nih, Pak. Ternyata penyebabe gampang jawabane. Ning angel dilakoni. Bahagia ati seneng niku krana sebab perkara loro ditindakne. Pertama ati niki seneng lan Allah ora bakal jabel rasa bungah. Rasa bahagia teng marane iki syarate hablum minallah. Wong niku lek hubungane kalih Allah sae, pun to, ora ning cara ati sumpek. Lah poso dingi wong-wong kan yo tertib. Awan do poso, bengi gembruduk yang masjid, yang musala ngoten to. Ngoten niku bar tarweh teko dalem sik nyandak Quran, gelem maca Quran ngoten to. Hubungane kalih Allah nyoto sae, makane atine seneng. Ya saiki kan yo wis ujul kabeh wisan ngono-ngono kuwi. Nuwun sewu ibu-ibu enten sing pacak bar bodho, pacak bodho ngantek sakniki enten sing mboten unga-unga musala neh ngene neng sian. Lha sing mari susah ki kuwi kok. Oke ya. Ibu-ibu nglebet musala niku jeneng lebet musala malih pacak bodho kita sik niki to. Lha kuwi apa marai? Sehingga rai susah niku hubungan karo Allah putus, Pak. Selama kula jenengan sami niki tetep sae hubungane kalih Allah, hari raya terus bedino, atine tetep seneng, tetep bungah, Pak. Niki penyebabe. Mila monggo di bulan yang Sawal, Sawal niku artine kan Sawala yusawwilu taswilan, artine bulan yang naik utawa para kiai maknani bulan peningkatan. Tapi lek basa luhote, basa Arab niku lucu, Pak. Sawal niku ternyata unta lanang lagi gendro karo unta wedok. Angel iki. Dadi gendro eneng sing maknane niku Sawal niku le maknani jentar. Apane sing jentar barang iki aku ya sok kok ya mikir aku iki. Niki artine semangat. Mila nuwun sewu lek kewan niku ternyata lek kawin ya gawe masa, Pak. Kaya unta niku bulan Sawal pernikahane unta. Lek kirik kan bulan napa masa 11 ngoten niku lho. Sing ora nang masa iki kok wong. Sing saingket-ingket kethik ngono lek wong. Mbok lek wong ya jan ndak ndek masa ya. Aku ya gumun kok. Masane pokok kober ora kok popok kok kober lho. Pokok dat ngono terus ya terus nyeng ngono wis ngono. Wis ngene Pak, wong yo gen seneng neh kok senenge kok iso ilang kabeh. Kula niki acarane ora ngaji mboten mik gen padha seneng neh.
Rono seneng niku dedekne awake dhewe longgar, Pak. Pikire kenduk, awak sehat mengke. Dadi lek ora iso guyu susah, Pak. Mila pindah malih, kranten kula njenengan sami hubungan kalian Allah pun saya mboten sae, pun saya adoh kali hubungan Allah sing wingi-wingi selama poso siang do poso sore ngoten niku bak do marib saurung ngisak gembruduk budaya yang masjid engko masyaallah bengi sik gelem saur mlilir ngoten niku sik gelem salat dalu ngoten niku isuk sik gelem salat duha niku bentuk ngamale tapi bentuk pencegahane jenengan selama poso rasan-rasan leren maido wong leren wong tukaran leren dahapike lek pomo ngono mulo panjenengan atine bungah krana hubungan karo Allah niki sae karo wong ya apik ra tau maido wong ha saiki kumat neh Pak Sugeng jenengan mulai tipai dulu saya ini kikwisan dek poso yang ngempet kabeh saya mbik dek poso ke yorawani banyak berbutuh bodoh lho ya bodoh gemereneng ya Allah ya badan yang gini DPR lho sangu ya blas ngono ke lah apa ngono kira dosa Pak milo singgarai ati sumpek nih ternyata sana senopo-nopo krono dosa lek beban hidup niku ya Allah beban urip sing garai susah niku ajane ada batas Pak. Allah pun batasi, Allah ndak bakal bebani perkara sing kira-kira hambane ndak mampu Pak. Berarti awake dhewe seberat apapun itu ujian atau itu lelakon urip niku tetap kuat. Sing marai susah niki ternyata dosa. Kayak kula seneng terus Pak. Aku ora tau maido wong, ora tau ngrasani. Aku yo apik kok. Uang-uangnya apa lekas sumek duit entek bodorong entek becian lekas sumek jangan ini becian nanti pikir teman-teman itu pun niki bapak ibu lah nopo kok halal bihalal krono sedaya sadar buat nenten menungso sing buatan kagungan salah oke nyapa kok dadak halal bihalal buat nenten menungso sing buatan duwe salah lah nyapa kok duwe salah krono wak edwi niki uang kula niki ya wong jenengan nggih. Wongnya apa kok diarani wong krana awake dhewe sik urip. Lek wis ora urip jenenge udu wong. Napa, Pak? Nggih bola kula wingi nggih. Anu nuwun keikhlasan panjenengan nyuwun donga. Hadiah Fatihah sepindah malih, sepindah mawon kakhususaken kangge kanca kula. Bola pondok mbiyen sedo mati kok bocahe. Mulane nyuwun keikhlasan panjenengan mugi-mugi arwahipun kanca kula Pak Sulaiman dipun tampi wonten ngersanipun Allah, dipun ngapunten khilaf lepatipun, dipun panggenaken wonten panggenan ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala, lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. Wes beres ngene iki ganjarane suka wae. Golek ganjaran apa do kangelan. Penak to golek ganjaran penak. Wong agama ki mung penak to. Agama ki intine kan kon ngibadah. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah dawuh aku nyiptakne jin menungso ora ana liya padha tak kon ngibadah. Lah ngibadane ku intine nggih mung loro, mboten kathah, Pak. Ibadah niku intine loro, setunggal nindakne perintah loro, ninggalno cegah selesai, Pak. Apik kabeh jeneng wis ngono. Tapi lek wong gonku ki ora nindakne perintah ninggalne cegah diwalek nindakne cegah nglakoni nindakne cegah ninggalne perintahan diwalek wayahe nindakne perintah terus ninggalne cegah. Intine agama niku awake dhewe niki kan ibadah, intine ning ibadah niku mung rena loro, ngene ku nindakne perintah, ninggalne cegah. Perintah niku mawon yang Allah dirinci neh, ora kabeh kon ngenyangi. Eneng sing paling unggul jenenge perdungain. Eh niki perdungain niku ya mung 5, Pak. Napa syahadat, salat, zakat, poso, haji. Ya wis liyane ora ya ora apa-apa. Ngelangel. Wong ngel kan krana jenengan ki mumet susah iki krana jenengan ki mikir abot to. Gusti Allah ki penak, Pak. Dadi perintah niku ya dirinci malih, sing paling pokok perintah niku namine perduain. Kabeh wong mukalaf kewajiban siji, sekon syahadat, penyaksian diri bahwa tiada Tuhan selain Allah dan bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan
selesai wes. Kurang piye jajal? Angel sapa mong angel? Bukan aku penak. Nomor loro, salat. Salat niku mawon dirincine. Enten sing perdungain, enten sing perduki payah, enten sing sunah. Lah awake dhewe sing pokoke perdungain kuwi. Perdungain ki ya mung 5, luhur, ngasar, maghrib, ngisak, subuh, ditambahi wong lakakung luhuran, Jumatan. Arep kleru meyan aku. Iya ta? Subuh, luhur, ngasar, maghrib, ngisak. Subuh, luhur, ngasar, maghrib, ngisak, ditambah Jumatan lek wong kakung, selesai, Pak. Liyane kuwi elah sunah. Traweh sunah, ora traweh ya ora dosa. Ben gendang dangang wong kene iki. Oh, yo dina lek kok nyang masjid sapa ngakon? Lho jenenge salat jamaah niku perduki payah. Salat jenazah niku perduki payah. Lek enten tangga sedo pokoke Mbah Mudin nyalatne liyane wis ora dosa. Dadi jenengan cangkruk rokokan ngentekne rokok boy yo oleh. Aku ngono ae keri-keri arep ngedan sisan aku kok Mas. Ya ta penak to? Apa sing abot? Mboten enten sing abot. Sing baku perdungaine niki lho sing penting niku. Perdungaine sedaya mukalaf wajib tanpa terkecuali ya ene alasan lek ora. Iki wajib niki. Tapi lek bloke selawatan. Bloke yasinan ora talilan, meneh. Salat tarawih. Salat tahajud, salat istiqoroh, salat adupan asuha, salat duha niku kabeh oran jenengan nyangi yora dosa tapi tulung jenengan sadar tapi raoleh ganjaran. Jelas ge? Jenengan neneng sedo tonggone jenengan ora dosa ora melu nyalat nih tapi sing oleh ganjaran yo sing kerso nyalat nih lek jenengan cira nyalat nih yo kere. Padahal kalau jenengan sami nek swarga niku simbol, jenenge neraka kuwi simbol. Jarene penjenengan pokoke wong lek mlebu swarga penak sing ngomong sapa. Jenengan dawuh pokok neraka kuwi swara sing dawuh sinten. Neraka kuwi aran lho nun saya lek jenenge wis diomongne, "Wah, penjara ngono kuwi priyo gilan itu." Nggih napa mboten? Penjara kuwi jan medeni wong lho, sapa wedi lho. Mbah lurah wedi penjara yo ngati-ati kok. Lah nyambut gawe ora wani nyisip. Lah sok lah nyapa wedi penjara, tapi apakah semua orang yang ada di penjara susah? Mboten. Engko no yen sing dipacak iki seragam iki bayar kok. Bendino iki lho wong yen ning penjara ya ora susah ya ngrokokan, panganane ya enak, sepaton gilap, seragame apik, ben sasi dibayar. Bendino panggonane ya ning pen penak no pangel ngono kae. Sapa mong peh neraka sora. Lek oleh ridane Allah ning neraka ya banggah nikmat, Pak. Lah ning penjara krana diolehi nyang sing di penjara ya lumayan bayar. Nggih napa mboten? Mengelane kula jenengan sami aja mung swarga neraka ae sing digogokne, Pak. Dile neraka ben sing penting manut nyang sing duwe ngono lah. Ah, ya lah aku wis manut aku. Lah mun dalah mesti aku ngono. Jenenge kami swarganen, swarga, swarga, swarga ngono ki ora ti kami swarganen. Lah swarga niku tikete gampang, tikete napa, Pak? Tikete perkara perintah wajib niku ditindakne. Swarga, Pak. Penak to nggih? Mboten sah ngoten. Dadekne kula njenengan swarga niku selama wonten manah si enten kalimah la ilaha illallah. Ada dua kalimat syahadat tetap mancep tenggene mana orang ibadah awake dhewe iso ya tetep mlebu swarga tapi ya suwi banget ning neraka ngantek kaya atus Pak geri pokoke garap tapi satu saat mesti yang swarga Pak pokoke swarga niku tiketnya tetap iman kuat jogo ngantek sedo niku tetap swarga Pak tapi lek orang nggih sangu ingah-ingi ning kono ya pletes ulah ing kono. Ature marung ya ora ndek dhuwit ya melek tok. Mpletes apa ya swarga wis ndek tiket om mlebu tapi ya ingah-ingi Pak awake dhewe Pak. Nangur ning neraka ge tiridane yang sing duwe warek panggan. Ngibadah mempeng Gusti Allah rida dileh neraka ora apa-apa. Awake dhewe tenang mawon mongki
panggunan. Lho opo peh ning pendopo ni wong mesti wong penak tenan mbuh kuwi ning pendopo. Penak uripe lha urung karuan. Wong ning pendopo tukang nguras jeding to. Manggone ning pendopo tapi tukang nguras jeding, nguras WC. Lho wong rubah lurah sing uyar-uyur ngono kuwi kok. Arane pendopo, arane istana, tapi ning kono dadi apa dhisik ngono lho Pak. Awake dhewe ning swarga, tapi ning kono orang yang diridhoi Allah apa mboten? Lek ora diridhoi Allah priyo sembleng ngeten kok. Ngono lho. Wis ngono ge wis iki. Nggih, mila Bapak Ibu, perintah perdu niku, perdu ngain niku limo salat niku rinciane, salat sub napa duha termasuk jamaah bareng ki. Payah pokoknya neng imam karo makmum wong loro tok nae ora sah moro buduan jenengan ora dosa piye to panjenengan iki ora dosa lho jenengan niku pomora jamaah ning yo ora oleh ganjaran iki apa urip ora golek ganjaran iki ora dosa tapi Kanjeng Nabi dawuh la sholata li jaril masjid illa fil masjid ora direken sholate wong ngono lek sing galak tapi lek kula ora galak-galakan ora sampurna salate wong sing duwe tangga musala masjid tapi salate ning omah kuwi jandak sampurna. Eh, monggo jenengan terus nih lek ngono mbewo. Ora apa-apa kula kan namung duduh kewajiban kula. Wah aku ngene kok ya mulih nyapa lho kok ngreken. Butuhku mulih, mulih direken nang priyos. Wes. Lho nuwun sewu Bapak Ibu. Sing garai wong nikuti sawang indah. Sing marai jalari menungso ti sawang pantes niku perkara wajib napa perkara sunah jenengan galih Pak niki bicara sunah bicara wajib perkawis ingkang jalari menungso ti sawang pantes gagah niku perkara wajib napa perkara sunah perkara sunah wajib contoh nganggo pakaian kuwi teng syariat agama wong kakung kuwi ming baina surah warubah diantarane udel karo dengkul selesai jadi kapan wis bebetan tok entuk kene ora sah klamben ora sah keton ora apa-apa. Sing wajib kuwi. Tapi sing gare awake dhewe disawang gagah pantes niku. Oh, jasan. Gawa serban, tik songkoan. Niki tan sing marai bagus niku. Lho sing marai pantes niku ternyata barang sunah. Lek wajibe mung nutupi wis, Pak. Tutupono udelmu karo dengkulmu kuwi wis lho, Pak. Selesai salat pun juga tetap sah, Pak. Jadi ora apa-apa jenengan salat mung bebetan tok ngene iki. Ora sah klamben ora sungkan ora apa-apa tetep sah. Tapi yo patut ngono. Lek atuwani ngono anggap pantes sesuk lek jumuan padha macak ngono lek wani. Wong-wong mesti ngrasani lho kayak sugeng edan. Berarti sing marai wat pantes niki ternyata amalan sunah. Lho lek wajib ora gumun, Mak. Mboten gumun. Nuwun sewu. Bapak-bapak guru mungkin pejabat ngeten iki masuk kantor bapak guru kan jam 7 Pak. Jenengan jam 7 masuk sekolah teng kantor bapak-bapak kepala desa iki aturan wonten kan jam 7 Pak nggih. Kantor buka. Mbah lurah niki lho. Bukake kantor jam 7 rawuh jam 7 kurang 5 menit saya napa mboten? Bukake kantor jam 7 Mbah lurah rawuh kantor jam 7 kurang 2 menit ngono. Saya napa mboten? Yo biasa Pak. Api ini ngendi lho biasa kok iso ngarani sae biasa lah sing sae niku terus pundi sing ora biasa buka jam 7 mbah lurah jam 5 wis nyapu ning kantor kuwi baru luar biasa lho lho ngono lho Pak awake dhewe niku lek salat zuhur salat maghrib jam 6 6 adan, 6 kurang 2 menit awake dhewe teng masjid. Saya napa mboten? Biasa. Biasa niku mboten enten apike blas. Ora kaget Gusti Allah ya ora gumun, lek ning wong model ngono kuwi ya ora gumun blas, Pak. Tapi pengen keistimewaan maghrib jam 6 jenengan setengah 6 pun teng masjid. Subuh jam 5 jenengan jam 5 kurang 5 teko masjid. Biasa, saya pan yo biasa kuwi. Lek pengen golek sing luar biasa, pengen sing diarani sae jenengan salat subuh jam 5, jam 4 pun teng masjid niku baru luar
biasa dhisik salat-salat fajar, maca-maca Quran, Gusti Allah baru gumun. Wo, makhluk kok kaya ngono. Lek mung le tertib salate tok, ndak gumun blas Gusti Allah iki. Biasa ngono iki lakon biasa. Sing marai luar biasa niku tambahan sunah, Pak. Tambahan sunah-sunah, tambahan perhiasan kan lho, perhiasan iki lho, Pak. Wis aksesoris lah, aksesoris. Perhiasan. Perempuan jadi cantik, perempuan jadi indah, perempuan jadi enak dipandang karena aksesorisnya dong. Lek kulu-kulugu ngono ya biasa. Ayo kaya apa lek ra dipacake, ra dihias ya biasa. Tondak gumun, ndak gumun buayu wo, nggih ta? Nah, untuk itu monggo. Islam itu akan terlihat indah dan akan menjadi satu kebanggaan Allah, bangga teng awake dhewe. Manakala kula njenengan sami perintah-perintah sunah kaya jamaah ngono kuwi dinyangi, senajan ora dosa lho. Ora dosa tapi ora oleh apa-apa lho njenengan. Wajib oleh apa lho? Nuwun sewu, Pak njenengan pamane narik pajak ngono kan wajib to? Wajib pajak. Oleh apa njenengan? Kan yo biasa. Biasa, tapi lek pun melu jenenge napa program apa ngoten niku? Bayar ngono terus oleh anu lek ono oleh hadiah ngono. Lek lara gratis ngono lho. Oh, yo kuwi lho. Mbah aku ora tak paham kuwi. Nuwun sewu. Won tak kene conto ngene. Eneng wong tuwa bapak perintah ngutus putrane. Le, bapak arep yam. Nggih, Pak. Timbakno lho banyune entek. Sinau lho, Pak. Gremeng ngono. Ndang-ndang anu bapak kesel. Nggih, Pak. Sik kuat nih mbok dhewe kongkon. Sakjane ya budal bocah kuwi. Ya budal ngono ya titui mbok tapi griyen kok. Ora ngerti wong sinau bapak ngene mbok dhewe ora kuat to. Ya karo griyem ngono bapak ya krungu gremeng. Ya mangkat tapi greneng, Pak. Terus sarengi cukup. Wis le, sampun, Pak. Gantian duwe ora neng. Wanduk ora sisan mantu, Pak, perintah. Ya mangkat jupuk anduk tapi greneng. Kira-kira bapaknya seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Ya mboten, sesuk-sesuk mangkat sekolah le nyangoni ya sangoni kambil. Kok kambil lho, Pak, ya krakot ana ning dalan lek ngelak, lek ngombe, lek butuh ngombe pecahan ngono to. Lah sesuk iki didulur dicelok neh. Le, aku arep piyam iki lho. Wong nggih, Pak, repot to? Mboten. Bocah pinter sing pertama jenenge Budi, Pak. Rodok ndablek anake. Sing keri bocah pinter jenenge Iksan Permadi. Lah wong iki conto. Le san dalem. Aku arep adus kesusu iki. Banyune timbakno nggih. Kula pinter, kula timba ndang budal kok. Ora karek-karek. Tak timbakne jedinge ebek. Kula bocah pinter to. Oh, bapak gen seneng anduke tak cepakne. Andu tak cepak nih, sabun tak cepak nih, sikat tak cepak nih. Sampun Pak, sedoyo pun siap monggo lek siram. Lah ya. Sembarang kok cepakne to, Lek? Nggih, pun to. Pokoke tinggal menikmati monggo Pak sekecakne. Wong tua seneng napa mboten? Seneng. Di anak kaya ngono kok ora, piro wong tua gendeng kowe. Mesti seneng. Lah krana seneng sesuk-sesuk budak, sesuk sekolah to, Lek? Nggih, Pak. Piro le nyangoni? Biasane mamakmu amung 15.000. Lah apa cukup? Kayane apa cukup? Lagi biasane cekap. Lah engko ora cukup engko 15.000 bensin seliter engko pengen-pengen tuku garisan ra duwe. Lah tas sik benjing ya sesuk kan ra apa-apa ya sesuk lek ngono ya le. Nggih. Esuk iki ya le disangoni 500.000. Kok kathah to Pak? Ya engko kancamu jakan marung kabeh. Lah nyapa kok atine seneng? Atine seneng. Allah niku lek geus seneng lalalalah ora urus. Tenan Gusti Allah lek kadung seneng nyang hambane alah-alah wis ora sah njaluk dingei. Seneng. Tapi sing nyenengne niki wau sing nomor 3 putrane diutus. Le giliramu. Aku arep adus dan ditimbakne krungu Mas Dingi disangoni 500.000. Ya Allah Mas Dingi kok goro-goro nyepaki anduk siji, beneke sabun siji, sikat siji. Ngono iki diingi Mas kok disangoni 500. Wes, aku gen disangoni 1.000.000. Nggih, Pak, yo ngangkat bocah yo ikhlas. Nggih. Ngono iki lali, Pak, kewajibane lali. Sing dicepakne le nyepaki anduk loro. Sabune loro. Sikate loro. Mpun, Pak, pun siap sedoyo.
bapak yang lebih jeding titi lo enti lo niku anduk kalih pak sabun ke kalih monggo jenengan pilih lah banyu nendi supe padahal sing wajib nopo anduk saat terusin niku wajib nopo sunah sunah di cepak noleh ora cepak ne yoleh tapi sing marai sangu 500 ewu niku krono di cepak ne andu eleh sing sitok melu-melu wajib ora dinyangi sunahe dinyangi oleh apa ngreneng kuwi wong tuane Gusti Allah yo ngono le senuh mempengi wajib ora ber yo bendu ayo ora patek mentolo madhep rono lho Gusti Allah le sing digula wentah mung wajib napa sunahe tapi wajib niki mboten yo renek gambare swarga Bu angur wajib ora sunah tapi yo kere tapi lek wajib ora dinyangi sunah sing digula wentah alah yo ngebes ae lho Pak awake dhewe iki elane sing penting yo wajib-wajib kuwi kaya salat mumtanti sempurnane pengen mulya derajate yo jamaah balik neh gen semangat ora terus leren kabeh kok kaya wong kumatan wong yang masjid kok kumatan lek poso mempeng lek ora-ora mri kumatan Gusti Allah priyanyel kuwi piye modele wong aku ngumun wong Depok kuwi piye lha ngono kuwi lho sak lurah-lurahe ya Allah lha piye ajal mikir ya ajal piye ngeten iki lho stagene conto wonten niku lho banjur Mila monggo kewajiban niki diutamakne perkara pengin mulya pantes kewes nggo sunah aja ditinggal beres pun awake dhewe ra ngono kuwi. Pun salat ya dirinci. Nomor 3 salat zakat poso. Zakat. Zakat niku kabeh wajib, Pak. Baik zakat fitrah maupun zakat mal. Nah, zakat fitrah kabeh sedaya insyaallah pun nindakne. Tapi zakat mal niki kadang-kadang sing sok-sok lali, Pak. Zakat mal niku lek bandane jenengan setahun mandek diitung wis genep sakne sop wajib zakat. Lek ora dosa lho, Lurah. Mumpun mantuk-mantuk tentok lho yen nyuwun pirsa lho jenengan kok mantuk. Anjenari matuk-matuk ae. Yo ora mbah lurah tok sedaya. Krana sebagian dari harta yang panjenengan tampi amanah titipan Allah niku sebagian ada hak-hak orang miskin. 2% setengah dari harta satu tahun mandek diitung genep sak nesop wajib disakati. Wis ngono yo beres. Kok yo wis setengah jam ngomong ngono. Jatahe padahal ya dilok jame. Ya Allah, kada ya setengah jam tuh. Lah setengah 10 ge saiki jam 10. Kurang separuh. Lah nyapa lo ngoyo-ngoyo lah yo. Wong kadang-kadang pengajian ki ngoyone bae iso anu yo ora sumbut tok. Sik aja salah paham. Aja padha salah tompo. Maksude ngeten, maksude ora sumbut niku kula bungok-bungok, kula ngoyo, lah bae ora patek digatek. Ini kan ora sumbut lah bungok-bungok ngono lho. Jenengan ki malah ngono. Maksud kula ki ngoten lho kok. Piye maksude nggih? Zakat, milo zakat, sebagian harta monggo disakati. Insyaallah lah insyaallah, mengke rak yo tenang atine tentrem. Wis. Jadat, salat, zakat, poso. Poso niku mawon pun sih, Pak. Poso niku ya dirinci sing perdungain niku namung bulan Ramadan. Arep nyenen kemis, arep poso mulut, arep ora poso rejeb, ya ora apa-apa, ora poso rejeb, ora poso mulut, ora dosa. Barang ora dosa kaya lok-lokan iki kok eneng. Barang ora dosa padha lok-lokan lho kok ya enek. Lok-lokane mesti dosa wong ora nglakoni ora. Ora nglakoni lho ora dosa. Lha kok malah lok-lokan? Weh, kadang ora poso rejeb-rejeb. Apa kuwi wong Islam opo cepet-cepet ra poso. Pamane lho nggih. Padahal ora poso ya ora dosa. Lah jenengan kok mentolo ngelokne. Ngelokne iki mesti dosane. Wong golek dosa kok penak men. Lah wis paham ngene kan ya ora ning sora wong alok to. Ya gak kuwi ora tau ngelokne wong model piye jan aku wong pengalaman kok. Dadi juga gampang alok. Nggih sing penting niku kula titindakne. Wong kok gampang alok. Aja posone ku sing wajib mung poso Ramadan. Pomo rejep romal pesuro nopo dengah-dengah jari poso sunah pomo raposo yo radu soning ndak oleh ganjaran aku kok ngelarang jenengan nindakne perintah sunah yo ora lho malah karepku yo gen semangat bangane mik ane wong serbanan ngene kan yo
sunah jasan ini kyo sunah jasan serbanan songkoan tapi ora katokan ngono piye cara jenengan padahal katok ini sarunge iki lho real lucu ngono lho Gusti Allah yang ngono sing didemeni Allah iki sunah-sunah lah krana sunah niki kudu ditindak nek lawan istiqomah lek wajib istiqomah wis wajib pak hukume pancen wis diatur yang pangeran kok sing jenenge wajib salat pun wektune digenahno poso wis digenahno niku jelas istiqomah tapi jenengan saged nindakne perintah sunah niki kanthi istiqomah ya Allah al istiqomatu tajlibul karomah wong niku lek wis kekuatane ketiban karomah uripe niki tenang ora gampang kagetan dadi wong kuwi wong lek wis karomahe gedhe urip niki ora kagetan wae apa ora nduwe dhuwit ya biasa dhuwit akeh ya biasa sik njabat DPR ya biasa apa ora njabat ya biasa mbah lurah yo ngono mentek jenengan wau kok wis bungok-bungok umum jabat yo biasa apa mon jenengan wayantek kulo yajri li ajali musamma segala sesuatu akan diatur dengan waktu ya neng munggah neng ningsor umum dilungkas leren sok magang neh dadi propedha yo mbah tapi lek syukuran ngundang aku syaratte lek ora yo ora melu ndonga biasa awak loro yo biasa awak sehat yo biasa tonggone sugih yo biasa tonggone randuwe yo lho yo aja biasa wae yo mesakne lho artine lek istiqomah ngibadane iki mengke timbul muncul karomah wong niku lek uripe keramat karomah ora gampang kagetan Pak menghadapi segala situasi dan kondisi biasa biasa saja ayo kula iki nyuwun ta Pak ngadepi sopo model ya nyantai aku istiqomah lah ngibadah kuwi butuh istiqomah jamaah istiqomah niku sing ngarai mulya lek salat iki ra gumun blas Gusti Allah pancen wajib kok ya Gusti Allah ya dingoni tekek urip kok diperintah ngono nindak niki biasa banget lho ora ning kelebihane apa-apa lek wajib kuwi pancen wajib pertungae no tapi lek sing sunah-sunah kok nindakne istiqomah Pak ya Allah Pak dadi derajat luhur iki rono sunah-sunah no Pak ngono Pak sugeng jenengan nggih lek napa bayarane konangan kok lengan dan sing sunah-sunah jamaah istiqomah Masya Allah niki buahnya akan besar sekali milo urip niki jawah tau niki ini niki udan ya biasa aku lah udan perlu lunyu ayo dilerene pak udan ini aku aja hebatan hebat mohon ke edos monggo perintah-perintah agami niki sing dadekne kulonjuran sami mulya lek perkara perintah wajib niki sangat biasa di hadapan Allah tidak ada lebih mila moga-moga kulonjuran sami saged nindakne sunah-sunahipun dalam salebetipun agami pun sadat salat zakat poso haji haji barang kuwi lek duwe lek ora duwe ya wong ora rono ora dosa ngoten Mas wong ora rono ya ora ora dosa ngoten lho haji niku lek duwe mawon lek ora duwe ya mboten apa-apa lah rono ora dosa tapi lek kagungan ya tetep wajib dadine ya perdungaen ya kudu ditindakne lah mila perintah niki wau intine Islam itu adalah ada tingkatan perintah dalam syariat ada yang wajib ada yang perdungaen ada yang perduki payah ada yang sunah muakat ada yang sunah biasa sak terus ini niki kudu disekolahi Pak mungkin ini kene yang rintis TPA barang kuwi arepe kan juga podo pinter ngono kuwi lelek podo pinter kan rasa ngundang aku ragate yo mayar lah aku kan yo rada kan yo kacek ngoten maksude lah mila monggo sekolahan-sekolahan agama kita dukung disengkuyung putra-putra mulai saking taman pendidikan Al-Qur'an sak terusnya mangke putra-putra ngetekne agama insyaallah hidup niki nyantai urip niki tenang Pak bagian niku selalu ada dalam hati mila kaya jamaah monggo iki wingi Ramadan kita semangat jamaah kita kadang-kadang awan ngasar ngono iki yo tindak masjid musala ngono wingi poso
Ayo pacak berposo podolaren mulai sawal niki kawula ngajak monggo semangat malih Pak. Mengkelek semangat malih kaya jamaah niku sing tangga-tangga niku kula aturne niku wau kurang sempurna. Tapi nuwun sewu termasuk sing diitung tangga masjid tangga musala iki jarake sepiro? So kapan nyuwun pirsa ya Rasul sing diarani tangga masjid niku sinten mawon ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh 40 mengetan, 40 mengulon, 40 mengidul, 40 mengaler. Jadi omah 40 kok masjid musala niku termasuk diitung tangga. Lek 40 lek kene ya sing waduh 40 niku iso sekilo bareng Pak. Ngen kula bro nggih warang-arang kok daleme. Niku dhewe Kanjeng Nabi lah pilihan kedua sing mungkin mangke wekdal muadzin adan wonten musala masjid niku ingkang kepireng suantene muadzin menika wajib. Kaya-kaya wajib ngain dhewe Kanjeng kaya-kaya tapi niki ya ora wajib tapi niki ingkang dhewe Kanjeng Nabi pengen sempurna salate kudu masjid lan musala. Ingkang kagungan tangga masjid musala. Pancen ngono kuwi, ya niki monggo ditindakne monggo, ora ya monggo, kula namung kabar-kabar. Kabar-kabar tinggep ya monggo, ora tinggep aku ya panggah di. Kadek ya ngono terus e kok ya. Mbun ngoten Pak ngisini-sini. Tenan aku wis paling ngising lek wis urusan ngoten niku jan paling ngisin aku. Tapi ya ora ngarep-arep apa lho ya mboten. Tapi ya ora apa-apa ngelingne panitia aku kelalen. Ya sosok ya ning panitia ning sering lho Pak kelalen ngoten niku diterne seje dina niku ya tau Pak. Aku batin niku mulai ya biasa ya ora kaget blas ngoten. Oh pancen ya ora enek ra masalah ora pernah ngarep-arep Pak. Nggih bae lali. Akhire ya diterne. Biasane lek keri ya lah ya ora mesti Pak lene ku perkara. Pun Bapak Ibu kan sangat kawula mulyakaken. Milo sing jalari kulon jenengan sami atine sumpek, atine susah, boten lintu, kranten kulon jenengan sami atine kebeken kesalahan dosa. Milo ben kembali fitri, indil fitri, niki digelar halal, bihalal. Nggih? Lah nyapa kok halal bihalal krana awake dhewe mesti duwe dosa. Lah nyapa kok didosa krana awake dhewe iki wong, kula wong jenengan ya wong ngoten to wae nika? Krana wong, nyapa kok wong krana awake dhewe sik urip. Lek wis ora ning nyawane tegese wis dadi mayit ngono to mengke terus kelingan dulur kanca kumang to kuwi ya iki kan rung tak terusne ngono iki ya mubalek kaya kelingan lek iki mengke urung ngono gitu ya mubalek lek anu kan wau niku mangke kok yo bali nek iki kaya Gusti Allah jan ya Allah Gusti Allah iki jan ya umum nggih niki wau dados kula jenengan sami nuwun sewu Bapak Ibu, kula jenengan sami niki kan dahar. Nyapa kok dahar? Rono kula jenengan sami sik. Sik urip. Nggih niki nuwun sewu jenengan rewangi Pak Sugeng nggih. Teng napa jenengan kok dahar? Krana awake dhewe niki sik. Krana hidup, karena hidup, krana sik sugeng, sik urip, niki awake dhewe butuh dahar. Pertanyaan nomor loro. Teng napa jenengan lek dahar kok suweger kok eco? Krana sebab urip to panggen yo ganti jawaban to Pak. Sehat. Jawab kok isane panggah iki kok piye. Wong pertanyaane wis seje to. Kula jenengan sami teng napa kok dahar krana kula jenengan sami sik urip. Lah nyapa kok seneng mangan krana sehat. Wis to awake dhewe dahar akeh niki krana sehat monggo bawa lurah kita sehat dangen iki monggo. Monggo telas niki mboten napa-napa monggo. Niki bentuk sehat Pak. Wong ning lek sehat setiap manusia yang masih hidup monggo balura, mumpung sehat. Nggih, monggo. Monggo unjukane. Niki wujud sehat. Nggih. Sedaya niku mesti lek sik sugeng sik urip maksude ngapunten. Mari enten Pak Sugeng dadi repot lho niki. Tak sik urip mesti butuh dahar, ngoten nggih. Tapi kadang-kadang senajan sik urip daharan kuwi ora enak. Lah nyapa kok ora enak? Krana ora sehat. Ngombe dengan teh mboten kula putian mawon. Oh kuwi mesti wong wis rada lara, makane aku milih sing kuning iki, ngono lho. Mbah iki. Iki apa iki? Oh, kencur. Oh, jeruk, jeruk, jeruk nggih. Lek sehat sembarang mlebu. Nggih to? Nggih. Yo gentenan Mas ngombe. Jusuer mure ngompol ning enggon.
Lah nek Ibu, krana kula jenengan sami dahare seger krana sebab badane sehat. Lek dahare mesti ning kadang-kadang ketok sehat tapi tiba monggo Pak niki gule sate ngapunten boten. Berarti kira-kira wonge ya penyakiten. Kenek darah. Yang krono rawani dahar sate, yang ngerti tak nggih? Niki rogo. Lah bentuk wujude rogo niki eneng panganane bentuke ya ngono. Ana sing bunder, ana sing kotak, ana sing dawa, ya ana sing atos, ana sing empuk, ana sing gilik, ana sing ngono kuwi modele, model bentuk napa? Daharan rogo. Rohani kula jenengan sami niki ya butuh panganan. Lho. Jadi loro niki rogo ya butuh dahar, rohani ya butuh dahar. Lek jasate awake dhewe rohani jasmani niki butuh dahar bentuke ya ngoten niku. Ngombe yo ngene-ngene iki niki bentuke. Tapi lek daharane rohani niki beda. Rohani niku ketok napa mboten? Mboten. Terus jasad niku ketok mboten? Ketawis, lek jasad ketok, daharan ya ketok. Rohani niki ora ketok, daharane ya ora ketok. Lah darane napa Pak? Namine ganjaran. Iki panganane. Lah lek sehat rohanine, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, wis adzan iki ndang jamaah, wong sehat rohanine. Ruwayu ndang wudu wonge. Sehat to. Tapi kan neng bekas turun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah ora ngantek merem kok iki sadan neh. Wong ngono kuwi rohanine. Aku ya orang ngarani Pak. Aku jadi kena dipresani Pak. Wong niku lek rohanine sehat, mempengjak pengajian, mempengjak ngaji, oke, jamaah sregep, maca Quran kulo, pokoke semangat. Niku genah rohanine sehat. Buktine nyang panganan dokoh. Tapi lek lara, eleh ya nglentu Pak. Pengajian, kok ngendi sing ngaji? Pule, cegah. Kuwi genah rohanine lara wong kuwi. Mati pakan ndek tak takok kok ngendi sangkane. Ini merejan nelekan. Gila, lungke. Dadi awake dhewe rohani dokoh dengan urusan ibadah. Apapun bentuknya itu ibadah, niku awake dhewe mesti dokoh, Pak. Mangane kiai-kiai niku dowo kok lek kon anu. Ora ndang anu bolak-balik salat kaya kula ban niku urung kiai ya ngono lho. Kaya luran aku ya luran. Kaya ora lek kira-kira aku mati krayah kok diundang bareng. Mati krayah lah. Mila ora sah bengok-bengok, ora sah wadul, ora sah cerita, ora sah komentar. Wong niku ngaku sehat-sehat to dipresani mawon. Milane kapane bodho eneng unen-unen, nyuwun ngapunten sedaya kelpatan lahir batin. Lahir batin iki apa sopi? Kok mesti lahir batin? Minal aidin wal faizin, mohon maaf, lahir batin. Minal aidin wal faizin. Aku kerepon jalan. Minal aidin wal faizin. Angis. Mohon maaf lahir batin. Coba jenengan teliti, Pak. Niki enten napa kok iso eneng minal aidin wal faizin terus mohon maaf kok mesti lahir batin niki enten napa? Niku mujudne awake dhewe niku njaluk ngapura ora cukup jasmanine tok, Pak. Tapi butuh rohanine niki oleh pangampunan. Milane sapa sing oleh pangampunan malaikat Jibril donga buk daliman atroka Ramadan tapi falam aduh lali tak ombenane Pak gen kelingan sekalian tak jajale sing ngeteh iki wong sehat ngombe wis dingehne jenengan wong ngelokne are ngombe la kene mengki pasrahne napa mboten kok. Ya nyol atune kopine. Go. Mempadine njaluke jenengan kok ngelok-lokne. Ya tukang son turung tengah kopi panitiane piye jan. Ya bagi-bagi ngono kuwi kok. Malaikat Jibril napa bu daliman adroka Ramadan tafi falam yukfar lahu. Ciloko wong-wong sing wis cethuk bulan Ramadan tapi dosa tetap tidak dapat ampunan. Kuwi wong ciloko diamini Kanjeng Nabi. Amin ngono. Lah piye? Wis ngatek bodho iki lho ora gelem njaluk ngapura lan ora gelem ngapura dosane kanca bala. Sik munek-munek ae. Ciloko kuwi.
Makanya kudu halal bihalal, unek-unek, sumpek, loro ati, gelo, kudu, kerso ngapunten. Ini gila, ini jenenge yo halal bihalal, loro kok pagah munek-munek kaya. Munek-muneknya kan yo kesuwen. Mila dosa ciloko wong nalika cedhuk Ramadan, tapi dosa ora dilangi, ora diapura. Krana sebab napa? Kula njenengan sami ora njaluk ngapura, tidak saling maaf dan memaafkan. Halal bihalal kan memaaf memaafkan. Halal bihalal niku cajane ngapunten, Pak Sugeng kula yo golek lho. Ora eneng ning Quran yo ora eneng perintah kon halal bihalal yo ora eneng kadis yo ora eneng. Ini padha gawe halal bihalal iki terus karepe piye? Halal bihalal niku ternyata dungane Nabi Musa. Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Dungane jenengan niku lho Pak. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Wahlul niki halal bihalal niku. Artine mengudari ikatan. Mengudari. Oh, betul bahasane kok mengudari. Iya mengiculi lah wis padha. Atau mengelokorkan ngene wis. Wangel wong kene jak basa. Ya Allah, lepaskan ikatan yang ada di mulutku. Ini kan doane apa? Nabi Musa pada saat mau argumentasi sama lawan, arep ngendikan angel. Niki donga. Lepaskan ikatan yang mengikat mulutku sehingga saya kula ya Allah, kula angel ngomong. Berarti halal bihalal bisa diartikan nggih niku melepaskan. Enten malih maknane telu. Halal bihalal enten halal bihalal niki halal niki mboten berarti lawane haram lho, Pak. Ning yo monggo diarteni ngono ora apa-apa. Halal ngono iki berarti oleh, lek haram ora oleh. Ning maksud dari ulama yang membuat kegiatan halal bihalal menika tujuane nggih niku pertama artine halal bihalal menika melepaskan keruwetan. Apa ya penake omong anu. Wis menyambung yang putus ngene wis. Menyambung yang putus, melepaskan ikatan, mengurai benang kusut, mencairkan yang beku pokoke bangsane ngono kuwi. Wakeh artine. Kita omongne kabeh kok kaya ya rasal ora kelingan. Malih rong tak ombeni. Niki tujuane, berarti halal bihalal niku mboten kangge kepentingan saling maaf memaafkan tok. Mboten. Tujuan pertama halal bihalal niku tujuane kangge nyambung tali silatur, mengikat tali persaudaraan niki sing paling inti. Lek perkara di dalam suasana saling ketemu, saling silaturahmi, kemudian kita niki saling panggil terus jaluk ngapura monggo. Tapi halal bihalal aja didedekne ajang saling maaf dan memaafkan. Mbun ngantos niki kleru nih, bodoh kok nggih ajang njaluk saling ngapura jan kleru. Lah klerune keng pundi? Keng dawuh Allah. Allah niku ngemutne wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh ila akhiril ayah. Napa dawuh Allah? Wasari'u ila maghfiratin, bersegeralah kamu bertaubat apabila dosa. Segeralah kamu minta maaf apabila salah. Lah terus jenengan resikone lek terus lek njaluk ngapura mung pendak bodho. Iki lho asih besar jenengan klenger piye mergo dosa awake dhewe. Lah dosa sing paling akeh niku dalam rumah tangga. Ibu-ibu niku kalih bapake mesti banyak dosa. Kathah budusane jenengan. Krana bendina cethuk. Lah ngono kuwi njaluk ngapura mung pendak bodho. Kuwi berarti melanggar perintah Allah. Lek duwe salah ndang njaluk ngapura. Oh, duwe salah Mbah Lurah, tahu ngono gegeran karo Mbah Lurahmu. Njaluk ngapura, ngenteni sok bodho. Lah ngono wong-wong iki. Niku sing ora bener. Awake dhewe ndek dosa bulan besar. Ngenteni bodho padahal lewati besar suro sapar mulut bakdo mulut jumat dilawat jumat rejeki wah koso bodho pirang sasi di tengah-tengah awake dhewe mumpun kentek kontrak jatah gek sedo berarti awake dhewe sedo sik nggawa lho kula sing ora bener iki lek halal bihalal nggih ajang njaluk ngapura intine yo nggih nyambung tali persaudaraan ngono lho ibu-ibu Kanjeng Nabi ngai contoh lho. Kanjeng Nabi niku njaluk ngapura kesalahan karo keluarga minimal setiap hari 3 kali. Nggih. Kula niki sering praktek arep turu omong bojo, yang aku. Lha aku gawe kuyu ngono jenengan niku. Wis aku saurunge merem aku.
aku jaluk, jaluk apa? Jaluk sepuro. Maksud kula iki jaluk sepuro, kok jaluk apa jenengan? Ya aku saurunge merem jaluk sepuro, aku ngono, Pak. Dipraktekne niku. Jaluk ngapura, dibiasakan. Dosa niku di ngapura, lamun pun kersa jaluk ngapura lan mendapat pengampunan, pikantuk pengampunan. Lah dosa kali garwa niku napa tak tahu jaluk ngapura. Kan dianggap ketutup neh, ora krasa, dianggap biasa to, gelakne garwa ngoten niku lho, Pak. Nonton itu kan yo biasa, ngus ajar-ajar dewe. Padahal dosa tetap numpuk. Dosa di ngapura lah, jaluk ngapura. Ora wong-wong yang glenes ngono. Ngu ajar-ajar dewe, ngu kapan wis bertukaran lu anelek-elek ngono yo. Ngaman tukaran ini bengi mak keruntel. Ki ngono ki orang jaluk ngapura lo. Dosa ki kudu ditobati lo bu. Nyangkane bedino kudu jaluk ngapura. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, "Kumtu ala babil jannah, ingsun ngadeg ning pintune swarga. Aku nulih kiwa, nulih tengen ngarep buri sing akeh ning neraka ki wong wedok." Alhamdulillah. So kabeh nyuwun peso ya Rasul, ing neraka kok swarga nu swarga. Sing akeh ning neraka, maaf ngapunten. "Kumtu ala babil nar," Kanjeng Nabi jumeneng ning pintune neraka, nulih kiwa tengen sing akeh penduduke wong wedok. Nah, sahabat nyuwun peso, ya Allah, ya Rasul, kok aneh ya neraka kok sing wedok niku pripun lho critane? Wong wedok napa ora pengajian? Wo paling sregep. Minggu awan ya padha pengajian. Gruduk-gruduk ngalor ngidur pengajian. Engko poso ya sregep, salate ya tertib ibu-ibu. Tapi kok neraka penyebabnya ora kok mergo kuwi, penyebabnya wong wedok kuwi neraka karena sebab ora pinter syukur karo wong lanang. Sholate apik, posone tertib. Ya, wonge ya tertib sregep ngaji, tapi yang wong lanang kok nganyel ne neraka lho, Bu. Ing dawuh Kanjeng Nabi aku kan terus nemawon. Mung krana sebab ora pinter syukur yang wong kakung. Pun nate bapak-bapak niki kepiring garwane jenengan nek bar jenengan caosi paringi arta ngono terus matur suwun lho, Pak. Nate ngoten niku. Kok ngantek matur nuwun lho, ya apa ya cukup to, Pak, semene iki ngono wong-wong. Nggih, Bu. Ngaku Bu niki bahaya lho. Salat jenengan penting, wajib, posone wajib, tapi taat teng wong kakung niki ugi wajib. Mila swargane ibu-ibu lek duwe garwa niki dirido suami, Bu. Ning lek putra-putra kakung kaya bapak-bapak iki swargane dirido orang tua. Tapi ibu-ibu wong wadon niku swargane lek pun kagungan garwa mboten ridane wong tua, pertama ridane garwa. Mangkane jenengan senenge garwane jenengan ojo jengkel. Jenengan lek paringi pira-pira ya matur suwun, bojoku ngono tak ngeyo. Terus suwun lho yang ya aku ya. Ora tau kok muni mung semene ku ora tau kok bojoku lho. Ya pancen bojoku pancen yo bojo kiai dadi yo beda lah karo bojone wong-wong. Lungge, jadi kudu matur nuwun jenengan tikai piro-piro. Yo sak matur yo jung greneng bu. Niki penyebabnya dawe Nabi. Mila penjenengan niku idza salatil maratu khamsah wa somat sarah wa khafidot farja wa ataat zauja. Tetep masuk di barisan wajib bu. Wajib salat imam wektu posone taat yang wong kagum ini masuk ning perintah lek ibu-ibu. Angkane seneng ne garwane. Lek garwane rada susah ditakoni. Nyapa lho Pak kedinguk kaya merengut tahe ya ngono lho Bu. Takoni bapak-bapak jawab, jane ora merengut piye? Lah nggih tulen jenengan kok merengat-merengut kula nggih bingung jenengan dawuh lho kersane napa? Arep omong tapi aku kok sampean lek aku omong pegel. Mboten pun to jenengan ngendikan kersane napa? Aku kok sir rabi neh rabekno Bu. Rabekno nggih Bu nggih. Oh, swargane gampang jenengan. Tenan lho lak elekne iki. Enggak lho Bu. Jadi jenengan nggih senenge garwa niku pun swargane gampang Bu. Ngoten mila setunggal malih Kanjeng Nabi dawuh kumtu ala babil jannah ingsun jumeneng ngadeg ning pintune swarga. Swarga ternyata sing akeh penduduke duafa masakot wong miskin lah. Jadi wong melarat-larat niku besok ngebeki swarga. Wong sugih kaya Pak Sugeng lurah bareng iki angel. Tenan Mbah Lurah mlebu swarga juarang, Pak. Jarang. Lah ora jarang sak desa mung sitok kok. Ora mesti jarang, Mbah. Swargane ya mesti lho, Mbah, tapi kan yo jarang sak desa mung sitok.
Iya, wong ora paham ya, Mbah. Ya panggah swarga, sregepe ra umum. Lah swarga sing kata duafa masakat wong melarat, sahabat yo nyuwun pirsa, ya Rasul, kok penak men ya wong melarat. Wong ning donya urip ra sepira suwene, cukup pawitan melarate kok swarga. Lek ngoten kula pilih melarat Kanjeng Nabi, ngono sahabat. Kanjeng Nabi terus memperjelas kok. Dawe Nabi napa lho, sahabat sampean kudu paham, iki wong-wong melarat mlebu swarga iki ora krana sebab melarate. Tapi mlebu swarga iki krana sebab wong-wong iki diuji melarat tapi tetap kuat sabar. Sing mari mlebu swarga sabare lho ora kok melarate. Melarat lek grenenge yen neraka. Wis ora duwe grenenge. Muring-muring ngelokne tanggane lho kuwi mbuh mah kidul paling ngaji demit lho kuwi. Lah nyatane padha kangelane aku panggah kerek. Kuwi mbok kere melarat ya panggah angel swargane, tapi lek melarat sabar, tetep nindakne perintahe Allah. Panjang dunya ora spesial ora suwe, pokoke penting ikhtiar, tak lakoni. Niku sing marai swarga, ngono lho. Asine kan wong ora iso, Pak Sugeng. Manungsa kan reneng sing iso apes blebes dhaif, ora iso apa-apa. Manungsa kudu sadar, Pak. Kok eneng wong aku iso kuwi kleru, Pak. Iso niku jane mung kecipratan Mbah Lurah. Mbah Lurah bareng mboten sager asline. Mboten enten lho kula ya ora iso. Lek menungso niku iso mestine wong sing paling dawa umure priyo dokter. Dokter kan roh maceme penyakit roh tambane nyatane dokter umure padha karo sing ora dadi dokter. Berarti iso napa mboten dokter iki? Ora iso. Nuwun sewu lho, lek wong niku iso, mestine lho, lek menungso niku ngaku iso, mestine bocah sekolah sing paling pinter mestine putrane bapak ibu guru to. Nyatane sosok yo kalah karo anake petani kok. Nuwun sewu Pak Guru kan nggih wonten to nggih. Pak Guru wonten to niki Bu Guru wonten? Oh, ngapunten Pak Guru, ngapunten. Nggih mestine lho Pak Guru lek jenengan pancen saged putrane jenengan ki ngalahne kabeh. Nyatane yo padha. Berarti pancen yo ora iso wong kuwi ora usah ngaku iso dadi wong iki. Lho nuwun sewu lho, lek pancen wong kuwi iso menungso kuwi iso mestine lho, dalem sing paling api priyo mae tukang mestine. Ben jenengan penggalih to jenengan penggalih ngoten. Mestine omah sing api riyo daleme tukang, wong tukang iso nggekne omahe wong api-apine dhewe sosok yo panggah. Ya ngapunten lho sing dadi tukang pun tersinggung lho kula namung nyocokne lho Pak. Lah nggih napa mboten? Berarti pancen wong ya ndak iso asline ndak iso. Lah iso priyo mae dhewe sing tipiki lho malah mae wong e priyo jan wong. Berarti wong niku ndak eneng sing iso. Malah omku kula jenengan sami niku lho sami di hadapan Allah sama yang membedakan inna akramakum indallahi at kokum, bukan jabatan, bukan apa-apanya, yang membedakan adalah takwanya kepada Allah. Petani takwa luar biasa unggul, pejabat takwa luar biasa, Mbah Lurah sergap jamaah luar biasa, luar biasa loh Mbah, lek kiai jamaah sergap biasa biasa, tapi Mbah Lurah eneng sing bedane loh, enten sing bedane. Jadi yang prioritas dewi-dewi ibadah nu, ibadah Mbah Lurah itu melayani kebutuhan masyarakat, menciptakan ketenangan, kenyamanan, keamanan masyarakat. Niku prioritas ibadah jenengan lho Mbah. Ora kok poso, gek salat, mbethi ngono boten. Yang jenengan wayah digole masyarakat nyadi Pak Lurah si wiridan lah dosa kuwi. Jenengan prioritas ibadah mboten ngoten niku, melayani masyarakat, gawe tentrem ayem ngono kuwi. Neng dhewe. Lho Pak Guru, Pak Guru tugasnya prioritasnya ya meminterkan bangsa. Angel bos. Minterne bangsane mulang niku prioritas ibadah e. Elek bangsane kaya kiai, ustaz kuwi yo. Guru kuwi yo minterne lek kaya kula iki prioritas yo omong ngene. Omong jeblas ngene salah. Ora lar ngai iki pira tak jane kok. Kok ket mangko. Ora ket mangko wis urusan kuwi lho, lar ngai iki jane pira to. Nek guyon mun ya Allah, delok jam. Ya Allah wis setengah 11 entek wektune, Pak. Ya Allah kaya ora krasa kaya wis wis. Pancen pengajian ngene ten, lek mobil lagi penake kaya suwe kaya diluk.
Lah penake mubalek iki ora jenuh ya gelem guyu ngene iki asine. Isine ya bono, padha ae. Tapi yo ya dongane. Niki waktu kono apa? Kaya atos aku ya Allah ya Rob. Iki balur. Mohon mila di bulan Sawal niki mboten enten sanes kula jenengan sami jauhe Malaikat Jibril. Pokok ngongo awake dhewe nindakne siam Ramadan wingi. Indakne poso Ramadan dalune salat tarawih qiyamul lail hufirallahu mataqaddama min dzanbi dosane kula njenengan sami kalian Allah di ngapura. Tapi dosa sesami niki butuh kecethuk, butuh panggih. Mila Kanjeng Nabi paring dawuh man min muslimaina yaltahiyani falyatasaffahani illa hufirallahu ma qabla yatafarraq. Nalika ning wong muslim cethuk terus padha gelem salaman, saling maaf memaafkan. Hufirallahu mataqaddama kok iki. Nah napa? Qabla yatafarraq jenengan mangke di ngapura dosane sadurunge astane lepas. Mulane salaman-salaman ngono kuwi. Nulo lanang karo lanang, wedok karo wedok, ya wedok ya karo lanang. Ora apa-apa, ya ora apa-apa, kan yen sing sok sing njemok bojo batal, nek njemok bojo ora batal. Ora apa-apa, kabeh ning tuntunane, ora sah lolokan kuwi. Enak-enak harus dibawa bojo, harus salat, ngambung bojo, ngonten itu enten toh. Enten oleh, enak sih oleh, mati api apa-apa tuh, yang sih manut Imam Hanafi, Imam Maliki, yang sapi, ikan ngono. Lek sing kabeh batal, Imam Sapi, Imam Sapi, batal nih, pokok dudu mukrim, batal, ngono. Enak sih guala, enak sih sedengan, enak sih galak nih, gue dumuk uang wedok, sopo ira batal, gue eneng, enak sih Imam Hanafi nih, Imam Maliki nih, gue demok iku iso batal, iso ora batal. Niku Imam Maliki. Ning iso batal demok wong wedok liya lek pas demok kuwi dek syahwat. Mak trecep ngono kuwi batal kuwi. Nah, tapi lek ora trecep kuwi ora batal kuwi Imam Maliki ngono kuwi. Lah kuwi kabeh ya oleh. Dadi ora usah lolokan lah beda titik-titik kuwi. Lolokan apa wong kene? Ora pahame lolokan. Aku sing paham meneng ae. Lihat ya Bu, jadi perbedaan itu wajar sampai kiamat tentu tetap akan ada. Itu sunatullah. Sing diwajib nawae dhe tetap iso rukun jaga kekompakan pengajian bareng guyub rukun niku sing angel niku. Sing harus diciptakan nikune. Lek perbedaan itu sampai kapanpun tetap akan ada perbedaan. Ana nang berusaha kudu ngene lek kok kaya pangeran. Iku Pak Sugeng kok kaya mloroki aku nyapa ya. Dadi ngoten awake dhewe niku beragama, kula njenengan sami sampun wonten garis dhewe-dhewe. Dadi ora usah lolokan sing baku, tetep guyub, tetep rukun. Nomor kali dongane Malaikat Jibril, "Bu daliman adraka walituhul kibaro au khatima au kilahuma, tapi fala yudkhil jannah." Sayang niki. Eneng wong eneng anak iso kumpul karo wong tuane menangi sugeke wong tuwa tapi sayang anak iki ora iso mlebu swarga. Lah nyapa kok ora mlebu swarga? Awake dhewe ora iso bekti taat nyanggone wong tuwa. Niki ciloko dhewe Malaikat Jibril. Diamini yang Kanjeng Nabi. Amin. Ternyata napa? Mlebu swarga iki butuh ora mung butuh salat tok, ora mung poso tok tapi sae bekti nyang wong tuwa. Itu adalah salah satu tiket yang swarga. Ngibadahe sae taat bekti tapi yang wong tuwa wani. Lah. Ndak teko kono. Sing donga Malaikat Jibril kok sing ngamini Kanjeng Nabi kok. Makane monggo lek sing di wong tuwa dibagiakne disenengne, ngono. Eh wong tuwa sing sepuh dirayah, dirangkul, bareng-bareng dirumat, ngono. Aja kaya wong gonku putrane 5 bubar kabeh. Waduh aduh daleme. Akhire karek wong loro uyar-uyur ngono. Tonggone marang tuwa kula. Ya Allah, yuswane pun 80 sing kakung. Yang dendi ngono niku ya sik runtang-runtung wong sepuh ngono. Sik gonjeng sik. Ya Allah. Oke, mesra putrane adoh kabeh. Paling cedhek Sumberingin, enten Madiun, enten Malang, enten Tulungagung, sing paling cedhek Sumberingin. Dadi guru kabeh. Merdika wonge. Tapi ya arek wong loro una lundul ngono. Ketoke mesra ngalor ngidul gonjeng napa ngantek kula semono Mbak Ibu jenengan kok ngalah-ngalahne sing enom utawa napa pasan jenengan mesrane kok erang karo bapak iki lho ngalor ngidul kok gonjeng aku ya dijawabnya iki ora krana mesra lho Pak lha teng napa Bu lek tak culne bapake ngeblak bar setruk. Tak kira lek mesra bae lek diculne kok ngeblak
Lah bar stroke to wonge. Lho ngoten niku akhire ya Allah, bapak niku sedo, Pak. Mbah Kakung sedo. Pensunan niku riyen penilik, guru, tanggane maros, Pak. Mbah wedok sakniki mbah ibu mulai ngarani tangga-tangga. Sakniki kerep susah. Biyen lek seneng Kakung isik ora piye-piye ya seneng kanca grenengan. Lha saiki harus sambat sopo putrane kabeh adoh, jajal to. Ya Allah. Badane wis ora patek sehat, sering ngoten nuas nangis tangga sing ngerti. Napa lho mbah ibu kok jenengan aja susah. Walah ra susah piye to nak. Kabeh anak ya adoh. Ngene iki lara sambat sapa enenge ya mung tangga. Ngene iki aja-aja lek wayah mati sing ngurusi sing nemu ya tangga. Arep melu anak ya sapa anak sing tak eloni. Nelongso napa mboten ngeten niku. Padahal lamun kersa bekti mulya ning rumat wong tuwa niki swargane gampang lho. Ora mung niku tok wakil walidaika wa ma wakar walidaiki madatu lahu umurahu wa adulahu waladan tadbiru pikantuk jaminan umure dawa rezekine sae putra-putrane sae niki wong tua kudu dimulyakne kuwi syarat to Pak. Wong saiki wis wis dadi anu wong tuane garu. Ngono wong-wong ki nalar ya. Lho akhire nyang tanggane kuwi tibelne dulure sing putra lanang celok nih Pak Mas Udi, ngapunten jemput nami jenengan mungkin panggil. Anu jenengan, ambok gini tindak minggah lah teng nopo, ibu, ibu teng nopo, nopo gerah, boten ngaji anu to, wingi niku kok kangen anak ngoten buat jenengan nindangi, ya nongas nangis duka kalau takoni kok bingung ngoten. Putrane Kakung moro tenan Pak, putra nomor kali nih Kakung, cengkah nih bu, bu jenengan kok, jodoh Pak to nongas nangis aku telepon dingin nopo gerah. Ora, oh, lha napa kok nangis nangis? Ya ora nangis piye to le wong aku iki lek bengi ngono iki kesepian bengi kapan jam 2 nglilir teko esuk ora iso turu aku wedi aku bingung. Ya aku kepriye mikir anak kabeh kok adoh. Aku arep melu anak ya sapa sing tak eloni ngono. Anake cengkah ku. Bu, jenengan iki ora usah susah putra jenengan kan jo 5. Melu sapa-sapa priya padha ae sing penting ora melu aku ngono ya jal. Kuwi anak apa kaya ngono kuwi? Anak apa? Ketoke cengkah tapi buri iki lho kok sing penting rame lu aku tak parah dirungokne kan kaya puwe nak kaya krenah ngono anak iki tapi sing keri iso nyelenget kaya ngono iki lho melu sapa-sapa pripodo ae sing penting rame lu masyaallah aja ngoten mriki mumpun ngantos ngoten kula niki tak gawe conto lagi conto awak kula dhewe kula dulur kula 6 dulu kulo 6 kulo niki anak 6 sing ragil tek nakal dhewe. Mila bapak kulo niku ket biyen rademen kulo. Mare kulo nakale ra umum mau. Mulih kok pondok yo gelem klothok bareng aku. Nggih, kulo iki nggon tayub senengan kulo biyen dadak gundeng. Lha ngarani wong jadap tayub masaku yo piye ora apa-apa aku. Dadi kulo kuwi suweden, bapak kulo bingung. Lha iki piye anakku sitok kaya ngene iki. Ya akhirnya sedih gadang-gadang kakang kula jenenge Khairul Anwar. Ya padha menawa enten sing dhe kanca niku nang pondok sruwegep ya masyaallah ya suwi ya tenanan ngono. Lah niku sedih gadang-gadang. Lah akhirnya nulis saya rabi jebret lho kakang kula niku bojone ndelalah sik sesasi ndak betah amar wong tuwa. Rono bapak kula ya kereng. Kualak ngono tapi ya nata lho kereng ngene ku ora kok kerenge wong ngampreng edian ya ora. Nata anak. Lah niku bojone kakang kula ora betah, akhire njaluk mulih nang kene mboke. Akhire yang bapak ra oleh, anak 6 kudu nglumpuk ning kene. Iki saturane bapak, di nglumpuk sak krempel. Akhire ya wis lek ngono omah kono. Kakang kula di omahne, Pak. Sik sasi, rong sasi omah dhewe. Krana ya ngono kuwi bojone ra krasan. Akhire ngalih karek kula, kula ra biplek, kula ditimbali bapak. Le, San, dalem, Pak. Piye ngene iki? Napa lho? Ya dulurmu war-warang ya somah dhewe kek saiki apa-apa kan ya karek sampean. Kek terus iki aku karo Mbah Edok iki lho. Kek terus arep melu sapa lek arep melu ora melu sampean. Dadi aku ya tak melu sampean ae ya. Kula langsung spontan Pak Sugeng jawab kula. Mboten. Langsung aku. Mboten Pak. Lah ora piye lho. Mboten. Kok kalian jenengan tumut kula gah. Nggih ngoten niku kula niku. Lagi terus piye lho Mbah Edok ngono kuwi lho anakmu lanang ngono. Kulane rada timanja yang mbok kula pancen yo bagus dhewe ngono model iki. Nggih. Dah terus cerita Jawa terus. Lah terus karmu piye ngene iki lho. Piye lho le karmu kuwi? Nggih mbok apoke kula gah lan jenengan kali bapak tumut kula. Lagi terus bapakmu karo mbokmu kon melu sapa?
Ya Allah Mbok, ya Allah Pak, kok enten lo wong tua melu anak, sing melu kuwi anak melu wong tua. Lho enten mriki kula nunut sapa? Bumi-bumine sapa? Kula eneng sebab sapa? Kok eneng wong tuwa melu anak? Dosa sing bener ya anak. Kula siap nderek panjenengan. Wah, bapak kula nangis, mbok kula nangis. Ya Allah. Akhire bapak kula nangis, ya Allah walah le. Kowe iki mbiyen kaya ngono kok cetok. Piye aku ya? Kiai yo. Lha niku wujute masyaallah kula ora ngopeni dhewe, ra ngrumat dhewe, bojo kula Allah nakdirne masyaallah Pak. Tangga-tangga kabeh semanto, tangga-tangga kabeh ngrasani jenenge bojo kula le ngopeni bapak taunan gerah niku sing ngedus, sing junjungi niku bojo kula. Krana kula ya klepar-klepar ngoten niku Pak. Ya golek pengupa jiwa lho dikira nyapa. Nah, aku kan sing ngangklang kuwi. Bojo kula alhamdulillah ngantek anake wedok dhewe mamon ra mentolo ngurusi bapak. Bojo kula niki ngedusi bapak, trumbopong bapak, nyalini bapak. Masyaallah. Awale ya kereng. Awale nungas nangis kula mulih ngoten niku bojo kula nahnya apa lho greneng bapak, bapak ngene-ngene sing sabar. Wis to, lek sampean demen karo aku, sampean kudu demen karo wong tuaku. Gedhe engko piwalese Allah Subhanahu wa taala, ora kanyono-nyono. Huh, saiki ngerti tenan. Gane piye ya Pak mbiyen nggae domong. Gusti Allah lek mbales yo nyatane bojomu laris juga. Ndak leren-leren lho. Ngeten iki pun ping 3 lho. Ngeten iki kula guyon ngeten iki wis ping 3 lho. Wong enjing panggul. Amplope rada kandel lek ono pancen yo. Pancen adoh. Ngono lho Pak. Ngeten iki. Eh ngeten iki benjing enjing acara, benjing enjing PWRI pensunan ngono. Niku wau wonten kecamatan Panggul, kepala desa dan seluruh perangkat desa so kecamatan Panggul. Wau wingi PPDI ngene sesuk ngantek sak waleh kuwi karena berkah napa anak iki bekti nyang gone wong tuwa. Yakin niku kula. Aku kira ngira lek dadi mu balek rodok kondang ngene iki. Lek ngegok ning ilmu ku aku ora tau sekolah mondok me guderan. Nyatane laris ngene lho Pak. Lah napa berkahe bekti mulyane wong? Wis to pintro sundul langit. Oke okay, obandamu wong tua kok ora digatekne, wong tua kok ora dibekteni. Geblak panjenengan. Nah, aku ngelikne Pak Sugeng kuwi. Jenenge dadi DPR wong tua ora tau dijak dolan. Iya ta? Ya. Lho kula niki ngantek masyaallah estu bapak kula karek setunggal niku mara tuwa Pak ya kula areng ngetokne bektine anak mantu Pak bapak kula sepuh kula daftarne kaji nggih ta urang pitras kula daftarne kula bayari kula lunasi Pak 20 juta lunasi ngoten niku tapi ya duite bapak lho kok lagi aku duit kok ngendi ngene lho nggih ngene iki nyelengi titik-titik ya nutut lah yo. Kula iki maksude ya daftarne ya bayarne tapi duite bapak ngono lho Pak. Alah sepian geger-geger tak ngombe. Lah jenengan malah ngelokne kula ora cengkal. Lho ngoten mila monggo saestu. Semua kula panjenengan sedaya niki hakikate tetep duwe wong tuwa. Baik orang tua yang masih sugeng napa wong tua ingkang sampun sedo kita hormat kita dongak nilai pun sedo kula bendino insyaallah ora lali donga yang wong tua kapan sepi ngono ya donga maksudnya waktune wis sepi ku lho ora kok sepi tanggapan kuwi arek ngrusu ya lho aduh dikira sepi wae lek waktune wis sepi ngono lho kok dikira sepi tanggapan donga ngono lho. Ya Allah ya anjel. Ya Allah ya Rabb. Nah, tentu ngene nggih. Lek wong tuwa tesih sugeng dibagiane disenengne. Dirumat dikirayan, putra papat disi-disian. Kudu aku sing ngopeni, kudu aku sing rumat. Lek wantun ngoten piwalese jenengan paringi usia yang panjang, dipun paringi rezeki ingkang kathah berkah, diparingi keturutan wawalat dan solih, keturunan-keturunan ingkang solih-solihah. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Ya Allah. Yang wong tua kok kaya ngono. Aku ya mening. Lha ya waktu apa
Alah, kesel banget aku dibatek koyo ngene iki, ngene Pak, kesel aku. Semoga muga di ngapura, sedaya kelepatane sedaya barengan berkah selamat dunia akhirat. Tetap ingkang kita jaga kerukunan, kekompakan masyarakat niki ndadekake rahmati Allah mangke tumurun nggih. Terus Allah sampun melalui Rasulullah sampun jauh, Allah ora bakal ngedukne rahmati latang zilu ala qaumi fihim. Qati'ur rahim. Rahmati Allah mandap enten tengah-tengah umat masyarakat kan guyub ingkang rukun. Apapun warna kulit, apapun latar belakang pendidikan, apapun agamanya, apapun pekerjaannya tetap rukun. Niki sing larang regane mriki lho, Pak. Kulo ning ngendi-endi ngajak rukun lho, Mbah. Aku sangone yo rukun. Nggih, pokoke niku intine pangapunten saestu, niki musolane dijogo nggih di seni. Ini kita keramik wapik Pak Sugeng. Orang-orangnya yuk sudah aneh gue loh, gue paling pirang dus loh gue. Pemotik keramik anu kan jauh apik. Kok koyoran di dewan. Orang yang ngarah piro loh semua nu gue. Gue mah aku sing anu perjuisin karun jenengan loh bang. Lah wong duwe dewan obat rekon titip. Ora lar ngai piro kok nitipne piro. Beres pantene. Mila mboten ngejene Pak Lurah, mboten ngejene Mbah Dewan. Niki hak kula jenengan sami, man bana masjidan banallahu baitan fil jannah. Sopo bangun masjid, bangun musala. Yang Allah digekne masjid, digekne omah ning swarga, Pak. Nek digekne masang keramik ku keramik omah swarga. Ora ya wis. Entene ana aku dadi dewan ae lan. Boten. Boten. Nggih, sampun. Lah insyaallah kula ngeten mawon boten sad daftar. Dukung, muga-muga sedaya manfaat. Mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten wis kaya kekel ati kula. Muga-muga sedaya longgar paringan kesehatan, paringan panjang yuswa, nyambi damelipun paringan kawilujengan, kesarasan kesehatan, lancar berkah rezekinipun, keluargane tentrem ayem bahagia, putra-putri soleh salihah. Mbah Lurah paringan sabar. Dening Allah dipun titipi amanah saged nindakne kanthi sak-saesenipun. Dan mugi-mugi ngantos tutuk 3 periode, Mbah. Ingat 3 periode. Pengen dados syaraté sing milih akeh. Nggih, sampun dongane Mbah Yai niki. Sinten Mbah Yai niki dongan? Mbah Yai niki, Mbah Yai. Mbah Musaidin, Mbah Yai. Yo. Kula iki saestu wingi pun matur, kula niki lek enten sing sepuh kon ndungani, yang guru kula sering dukan. Lek sing sepuh aja ndonga dhewe lho le, pasrahno sing sepuh, Mbah Yai sepuh ngoten. Terus nyuwun tulung Mbah nggih njenengan ndungani ngoten lho. Nggih iki. Tapi lek di pasrah yo ndungan ono ngono dadi wis. Lek ngenang ngene ae bodhoan. Berarti kan yo di pasrah nih. Nggih, Bu. Liridai ta'ala bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain wa khususon sedaya keluarga besar sedaya ingkang rawuh lan sedaya keluarga. Ya Allah, mugi-mugi tina Allah tansah dipun berkahi nikmat hidayah maunah maghfirah tetap iman Islam sedaya saged istiqomah ibadahipun putra putri cerdas soleh solihah sukses dunia akhirat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yafi ni'amahu wa yahafihu mazidah. Ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna wa awlatana wa talamitana min ahli al-ilmi wa ahli khair wa ahli al-ibadah ahli ta'ah ahli sadaqah ahli jariyah wa ahli salatil jamaah wa ahli salatil jamaah wa ahli birrul walidain wa ahli birrul walidain wa ahli birrul walidain. Allah tercengal nama syari wa ta'ir
Rabbi habli minas solihin, Rabbana habli lana min syajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aftah lana babal khairi ya bal barakati ya bal ni'mati ya bal rizqi ya bal quwwati ya bal sihhati ya bal salamati ya bal ilmi ya bal jannati. Allahumma aghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal mabrur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kirang langkung nyuwun pangapunten atur ingkang kirang sopan santun, atur ingkang kirang tata lan kirang ngrespaken ing penggalih panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun wa akhiran billahi taufik wal hidayah wa ila liqa'i masalamah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.